Ning nuwun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Tunggu. Dugang. Wah. Muni pek cangkemmu muni kowe. Wis to, wis to. Kowe iki meneng kok, iki perkaraku sing ngurus aku kok dadak omong barang kok to. Jelei. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati, sing siji urip, sing siji mati, sing siji urip. Diwangi kok cerewet. Sing cerewet iki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kosek, kosek. Datang kapusa manjing wonten gumpit sangar sarup. Nena gandheka sampun nalika semanten Prabu Amsa. Ing awisan ganing para wadya bala pating bleber pating Surakarta samudra ngrok ing daratan. Prawadya bala Om Paksur tambur miyang suling pepanden dalutak miwa bandera kakondha warna-warna Bindha Jala Driyana Sri Kawuryan Kakang Hamso piye kabare dene Kakang wis mlebu nang Kedhaton Negara Ngamarta Mbok menawa wis munjuk atur ngesaning sinuhun Prabu Darma Kusuma Yayi Dimboko Kakang Hamso ana dawuh timbalamu apa Lah kok jebul ora gampang kaya Nalindra-Nalindra liyane iki wis klakon dirangket ya kuwi Ratu 97 cacahe. Mung kare Ratu 3 ya kuwi Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Lah kok jebul tinemune ora gampang gone nglimuk marang Ratu Ngamarta. Lire piye, Kakang? Mergo nalika semana ujaring para akeh nyebutake entuk kekuwataning Pandhawa mapan ana ing pusakaning Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sodo. Niatipun Kakang bakal kepengin ngrembut pustaka Jamus Lima Sodo. Yen pusaka bisa tiba ning tangane pun Kakang, Pandhawa ora duwe kekuatan. Tumuli gampang ora bakal ngrangket marang para Pandhawa. Sabanjure apa ana panu pengiringaning Sang Anata Prabu Puntadewa ingkang ditampa dening Kakang Hamso. Dudu Nalindra Ngamarta ingkang paring wangsulan nanging kadange taruna ya kuwi Raden Werkudara. Ingkang sajae pancen wis nantang marang Prabu Amsa lan Prabu Dimboko. Tokok wonten dawuh.
aku nampa penantangi Raden Werkudara. Nuwun pangapunten. Boten ateges kula menika ngias kalian panjenengan, boten ateges kula menika ngilani kalih kasektenipun Prabu Hamsa boten. Namung wonten ing margila pungsal wangsul kula sampun matur. Nek ratu 97 sing pun mangrangket niku kelakon mawon ning nuwun sewu. Nek nalindra 3 kaya sing mangandhikake nalindra Ngamarta, nalindra Ndarawati, nalindra Mandura. Nuwun pangapunten niku ampun ngantos disangga entek. Merga niku ratu-ratu sing digdaya. Negarane ora tau ketekan mungsuh merga wedi karo kasektening nalindra 3 niku wau. Raden Werkudara ngendika napa sinuwun? Nalika semana paring dawuh karo aku. Pustaka Jamus Klima Sada bakal diparingake marang Prabu Hamsa. Tak tuku ora entuk, tak ijoli apa-apa ora entuk, tak sewa ora entuk. Raden Werkudara ngendika yen to njaluk diijoli mata raja loro. Mata raja loro. Iya, kok. Bareng arep tak ceplingke matane ratu-ratu sing wis dadi telukan. Dheweke prasaja karo aku sing dibutuhke mata raja sing ning ngarepane dheweke. Cetha yen sing dijaluk kuwi matane Prabu Hamsa. Pun dicaoske mawon. Hus. Diwenehke piye? Aming mata wae, Kak. Mengke ganti neker. Ora ngawur lung ora. Mula tumuli aku metu njaba. Raden Werkudara tak anggap nantang karo Prabu Hamsa. Wah, apa dianggap aku wong loro saudot telu saurupan. Yayi Dimboko, Kakang Hamsa piye? Purwadyabala aja dikendhoni gani dandan, nanging malah keporo dikencengi. Dina iki bakal ana perang gedhe antaraning negara ing Bata Sarimbak kawan negara Ngamarta. Yen pancen kersaning Kakang Hamsa mengkono aku mengkari manut. Prajurit kret lampet brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Gecek perang negara Ngamarta yen pancen bondo kalani Senopati Ngamarta. Kondo mundur Hamsa dhewe kang bakal nebak beteng negara Ngamarta. Ayo Kakang tak derekake Kakang Hamsa. Oh,
Cok cocok prapteng kikir sok panyok ilang orang hanya terus Satrio kandet ngeyayat Beringose ngulur geni tumpang ke kipu pengki wotengen mandeng tanpa kedip Sinopati Ndorowati Raden Setyaki Raden Setyaki Singo Mulang Joyo Singo Mulang Joyo Tambak Yudo Tambak Yudo Bersniwiro wah jeneng akeh keparat balik wisopo kekeseting Prabu Hamsa aku tumenggung Baron Sekeber tumenggung Baron Sekeber dasar Puronyoto. Ayo, di Poro Pandowo tak kerincungi sikri tak bandani tangani Ngamarto tadi kukup maning Prabu Hamsa berab-raban suaramu kemiwat kau yang regem jimat kau yang maning dilihat persiapan langkaono badangi Setyaki kelakon kau ngukup negara Ngamarto biye langkaono badangi Setyaki kelakon ngukup negara Ngamarto wah gedimu cilik durmu cendek kok tebak diadamu luntak lu tiro tadi jalanan Sirno Margolayu ini maju jangan gelito dasmu rondo bujumu selawase urip woi Baron Sekeber Yeah.
Nengker gumuruh perjurit mboten sarimbak piye kok mawut mawut mboten kanten-kantenan monggo ming dilabrak piyai siji lho sapa wong siji iso mbubarake prajurit pirang-pirang Senopati Ndarawati Raden Setyaki Setyaki nggih aku ora weruh sing jeneng Setyaki lah sampean mboten tepung kok Setyaki teng jaba lah Senopati Ndarawati kok ngewangi wong Amarta? Ngamarta Ndarawati Mandura niku loro-loro ning atunggal telune ngemor. Tegese nek Ngamarta enten apa-apa wong Ndarawati melu tanggung jawab. Nek Ndarawati enten apa-apa wong Ngamarta melu tanggung jawab. Ana tetembungan dudusan adudu kadang yen utang kudu nyaur. Dudusan adudu kadang yen mati melu keling mati melu kelangan. Yen mati melu kelangan ngoten nika. Setyaki niku tiyang Ndarawati ning nek Ngamarta enten apa-apa dheweke ora mangku asta wisuh lumung ngentasi perkara. Ning mesti tumandang karya. Prajurit sampeyan bubar. Kalah kabeh harus diaki. Kalah kabeh. Mongko wonge ming cilik. Ning nek gelem tumandang wah trampile buat. Anak buah sampean piye ana WA lho nyambut kae kok ngurusi WA ora mating ngono iku pateni disilen sing disilet kapane disilen kok disilet ora togok nun mikiro yen pancen prajurit saka Mboto Sarimbak orang iso nyembadani wong-wong Ngamarta aku sing arep maju ngatos-atos di sini pun pun saya bu sampean urasa dadak ketemu Raden Werkudara niki nek sampean ketemu Raden Sencaki niku mawon bebayani niku mawon nyemelangi prajurit pirang-pirang diajari jen karo Raden Setyaki dirubut 5 sing 5 mudar kabeh dirubut 10 sing 10 gletak kabeh niki nek sampean boten ngati-hati ora ketemu Raden Werkudara lagi ketemu Setyaki kemawon sampean pun almarhum mula kudu sing ati-ati aku ora wedi percaya mboten wedi ning nuwun sewu mboten wedi niku ora kena nggo paitan paitane wong perang niku trampil cukat trengginas tur prayitna aku duwe pusaka pirang-pirang Setyaki iso ngalake Prabu Hamsa luwung kukut jagate Prabu Hamsa. Oh, lah kelakon tenan. Arepa gedhe sampeyan ning nuwun sewu, sampeyan niku gedhe ning empo. Beda karo Setyaki, Setyaki niku cilik ning atos, tangane diil ngoten ya. Lara tenan. Wis rasah dileke nek pancen ngayel. Monggo nek ajeng ngrasake tiyang-tiyang Ngamarta, nek ajeng ngrasake tiyang-tiyang Ndarawati mang bidari kok. Mikira, trajange dhewe ngopo kekuatane, Pak. Oh,
Jaki mundur. Iya kasih yang maten loh Prabu. Mungsamu apa? Mangsaku loh Prabu Hamsa. Prabu Hamsa? Iya. Lah kok tadi kau kalah? Kalau dipun cokot dening Prabu Hamsa. Wah, panas manik jajaran panjang ini saya tak golei. Hei Prabu Ndorowati paling jauh karo aku yang tahu Hamsa bakal ngerangket Negara Ngamarta Ndorowati dan Madura. Hei Hamsa iki Ratu Madura kake bantanan legane ngatupan. Manus paling jajaran sepertanya bawah ini iki nonton Madura Prabu Baladewa waning pintu wasi jolo-jolo kue ngerasani Madura jelek nyawang gelareng jajaran. Hamsa, Hamsa iki. Iya. Kowe manusa ora tatanan kowe. Kowe manusa ora tatanan. Nggon musuhan ana negara Ngamarta kowe kanthi pawadan nyuwun ngambil pustaka Jawi Dewa Sada Maut sejatine ora lahir batin. Aku ngerti karepmu. Aku ngerti sediamu. Kowe arep blengket negara Ngamarta Ndorowati lan Mandura ya. Arep mbok piso engke marang Ratu Gustimu jenenge Jara Sandha. Ratu Satos arep dibekake. Iya apa ora? Menungso ora tatanan. Ayo, saiki gage bola di orang ngeten. Aku Ratu Mandura. Mung kurang telu sing bakal mbok pisunake marang Prabu Jara Sandha. Kurang telu, Mandura, Ndorowati, Ngamarta. Iki Ratu Mandura sing ngarepamu. Bandanen. Bandanen. Ora minggat suara paku. Kelakon tak buntuk tak krincung sing leboke paku jaran. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkeme muni piye kowe? Bondo tanganmu kerincong sikilmu karo bondo karo Baladewa ya karo bondo karo Baladewa kowe durung ngerti kondange Nata Mandura Prabu Baladewa negaraku negara Mandura kok tak tekan mungsu ora ono sing wani ngrasani marang negara Mandura lha kok kowe ngrasani Mandura kuwi jelek nyawang gelaring jagat esming rebul. Ayo ayo kake iki Nata Mandura Prabu Baladewa itu masih jolo doa nunggu kosong kaki ayo mata sastra jendramu wateng naju dengan jamuannya ayo tengah harus dengan budi orang belakang mutu jang lakon mati tering kendito yang memang kadang ngodewo kadang kowe digdaya kliwat ukur. Kowe nang negara Ngandura musuh Prabu Baladewa Surapati. Kowe Surapati iki. Iki apa iki? Iki apa? Iki Kyai Alugoro pamuneng satu sekti. Tamake Gunung Sugruk segoro asat. Nemen diapurmu ya ora bakal jam-jaman. Tak nyunyuk matamu modar. Ora mendeli. Ora mendeli. Ora mendeli Baladewa. Jelek nyawang karo Baladewa. Dar Ratu yo manuk guwek ngene kok pamer musuh bola dewa entuk musuh kita kendali peleke pamer are ngrangket negara Mandura manusia macam apa itu njer babah depani lemah tutuk ngorok kaya kawah sirna margulayu sang Prabu Hamsa nalika semanten saperangan prajurit sigra munjuk atur kan Kang Rayi Prabu Dimbaka lumajar sang Prabu Dimbaka nglumpati ingkang raka Prabu Hamsa kelaning jagat kawaring para dewa dupi lumpatan dening Prabu Dimbaka grek ah kaya wungu saka nendra eh ayo sami ayo wong Ngamarta mlaku ditinggal cengle
wong sireh kowe. Lho, iki iki kok kaya kaya Hamsa. Wah, ning pipine ana andeng-andenge gedhe banget. Kita iki saudara kembar. Iya, iya. Sedulur kembare Hamsa mbok menawa lho. Mbok menawa ya modar kowe. Nusul Kakang Mayo kowe. Surak Surawati balamu. Kowe mati saka tangane Baladewa Barat. Ayo tangi yai. Koko Prabu mempengi ora jamak-jamak. Suwe ora tau perang sajae. Sopo? Baladewa. Ora perkara kok suwe ora tau perang. Ning merga wis duka karo Hamsa nalika aku bloko yen to Ngamarta Ndrawati Mandular diblengket. Sarta dibedah dening Hamsa. Yo. Ning coba to sawangen. Peperangan katone kok ora sak traju, ora imbang. Ora imbang perkorone apa? Hamsa dipateni dilompati karo Dimbaka urip meneh. Dimbaka dipateni dilompati Hamsa urip meneh. Koko Prabu ki nek perang ora tau nganggo akal, ning akal sing digunakake. Wong janjane mateni kae ra gampang to. Mateni piye? Hamsa karo Dimbaka kae patine gampang. Patine piye? Aja mboko siji, ning bareng. Ning Koko Prabu ra menggalih tekan semono. Siji dipateni dilumpati urip meneh, siji dipateni ngono terus nganti tak sawang katone kaya wis sayah Koko Prabu Mandura. Perkudara? Iya. Maju ora tukae paten ana bareng. Gah. Lho. Wegah piye? Kaya aku ora apal karo watake bule Kakangku. Kae nek perang nek wis ngono kae, nek diewangi malah nesu-nesu. Malah muring-muring. Aku wegah. Mungkin aku ditukani karo bule Kakangku, tukani karo Baladewa, wis ben dirasake dhewe. Mau sing nantang Hamsa aku, sing nandangi dheweke men dirasake. Kaya ngopo wong nandangi mungsuh sing ampuh. Iya, ning iki engko ora rampung-rampung malah entek-entekke wektu si Adi nggone golek korban karo pun Kakang ora ndang budal. Ya wis ben. Lho. Mengko nek sajaja saya ora kelakon piye? Wah, nek aku wegah nek kon ngewangi Baladewa. Kusik to. Sing dawuh karo kowe iki sapa to? Kresna. Aku iki sapa? Kowe Kresna. Lah iya. Aku iki pernahe apa karo kowe? Kakangku. Saliyane kadangmu tuwa, kowe pujangganing negara Ngamarta. Kowe sing wajib tak nut, kowe sing wajib tak estokake. Lah nek kowe iso omong kaya ngono kuwi saiki aku dawuh karo kowe ora tau ora tok estokake. Nek liyane gelem nek iki mah. Aku wegah nek dunek-unekke Baladewa. Mong wing dunek-unek iki kok anggere kowe meneng bae. Wah, aku iki gampang nesu. Nek nganti aku ora kuat ngampet, nek werku dolo tak ora iso ngampet nesu, Baladewa tak dupak piye. Griwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mati Hamsa Dimbaka ning sing gelut Werkudara Baladewa. Kowe seneng, kowe bungah. Kowe arep keplok-keplok. Ora. Ora apa. Selengane gawe perkara. Wis ngene wae. Kowe maju perang, ratu loro kae dunen kumbo sirahe men pecah kabeh, mati kabeh. Ngono nek Koko Prabu nesu, aku sing tanggung jawab. Tenan. Tenan. Sumpah. Ora sanggup sumpah.
ora sanggup sumpah ya ora maju. Lho kok ora maju piye to? Aku wis kulino, kowe iki senengane apus-apus. Kowe iki senengane ngapusi. Ngono aku wis dunek-unekke, kowe mengguyu mergo seneng ya ora. Perkudara aku iki dudu bocah. Bocah semene ngentek-entekke kembongan. Ya saiki ki maju aja guyon to, iki ndak mesake kok Prabu kene nek semaput kesayan piye? Wis ben dirasake. Ya wis. Wis ora apa-apa aku arep kongkon kowe. Nek pancen kowe tak kongkon ora gelem, aku arep kongkon kowe Perkudara. Wis, tak maju aku. Hamsa dimboko kok tak patenane. Perkara engko aku kalah ki perkarane Kresna. Mergo aku akon karo Kadang Taruna wis ora distokke. Wis. Penakno lungguh kene ya. Pancen apa-apa ki sing rekoso kudu kadang tuwa. Pancen apa-apa ki sing rasa kudu Ratu Ndarawati. Pandhawa mengenak-enak lungguhan sira tumpang kendangan dengkul sing meres keringet, meres pikiran Nata Ndarawati. Ning aku ora tau entuk pisungsung apa-apa, tak trimake wong nyatane iki kewajibanku. Aku tak mangkat Perkudara. Tak senjata cakra Hamsa Dimbaka mesti mati kabeh. Ning nek ora mati aku sing tekan ning pat. Apa? Lungguh. Wong lungguh kok dimbroke. Wah, dadak ngunduh mono. Menyang. Nek ora dingonokne ora mangkat kok. Engko nek Kakang Prabu duka, kowe matura karo aku. Perkudara. Perkudara. Engko nek Kakang Prabu Baladewa duka, kowe omong karo aku ya Perkudara. Perkudara. Iya. Lah mbok ya semaur kok ya. Kakange bengok-bengok kok seneng banget ora. Ngati-ati Dimas Haryo Perkudara. Kang Hamsa mati aku, waduh Yayi Dimbaka piye? Kanane awake dhewe piye? Dicekel Raden Werkudara kiwa tengen. Wah. Ora bakal gak gawe macak. Duku bondasmu pecah kowe. Mati bareng. Waduh mati. Waduh. Sapa sing mati? Aku. Loh. Aku sing mati
Kowe sing mateni? Iya. Wah, apik ngono kuwi. Yo apik. Apik, yo. Wah, ora sawangsulan. Menungso ora tatanan baru-baru jajalan. Kowe nyias karo Rata Mandra Prabu Baladewa. Kowe nyilani karo Rata Mandra Prabu Baladewa. Iki mungsuhe Baladewa, dudu mungsuhe Werkudara. Lah kok dadi kowe mantran nlabung nang pabaratan kowe mateni mungsuhku. Apa mbak anggap aku kalah karo Hamsa karo Dimaka, yo. Hei. Werkudara. Kowe anggapmu Dumeka saiki wis digdaya. Iya. Dumeka saiki wis sampuh. Dumeka saiki wis pinter. Kowe nyias karo Kadang Putuwa. Kowe nyias karo Prabu Baladewa. Kowe ngilani karo Prabu Baladewa. Apa mbok anggap aku kalah karo Hamsa Ngardimbaka? Lah kok dadi kowe nerabung tanpa jalaran. Kowe ora nembung karo Baladewa. Dipresani biayi semene akeh. Dikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Ngardimbaka. Aku ora Jak omong minggat bae. Aku lek carane ngene iki aku ora trimo. Nek perkara kowe iki wong digdaya perkara kowe wong ampuh aku percaya ning aja digo kaya ngono kuwi. Kowe tegese kowe ora percaya karo Baladewa. Apa dianggap aku kalah karo Hamsa karo Dimaka terus kowe nabung jalan. Kowe mirang-mirangke karo aku kowe karo ora pasurane wong grang ora bakal yang selawas urip. Werkudara aku romo ki rungono aja mlaku aku e. Aku ki rungono. Aku ora trimo perkara iki. Kowe njajal karo aku iya. Kowe nyoba karo aku. Ayo gage sakin arep karo Baladewa coba. Jajalan Baladewa, aku ora wedi karo kowe. Jajal wae piye? Kowe ngilani karo Baladewa. Kowe sing ngakon, iya. Dawuh menapa? Dawuh menapa? Dawuh menapa rasa dadak tutupi. Kowe sing ngakon, iya. Kowe sing ngakon Werkudara kon nabung musuhku, iya. Inggih. Lah rak tenan to. Kowe iki nek ora ngisin jeneng aku apa to Kresna? Kowe iki nek ora ngisin jeneng Baladewa iki ngopo? Aku iki kakangmu lho. Aku iki kadangmu tuwa ning pendak-pendak kowe mirang-mirang karo Baladewa. Apa anggap aku kalah karo Hamsa karo Dimaka terus kongonan Werkudara mateni Hamsa Dimaka? Ngono apa piye? Kula sawang saking katebian kok Prabu menika sampun kesayan. Kesayan sing ngono to. Aku ora saya. Aku ora wedi karo Hamsa karo Dimaka. Aku ora wedi. Inggih. Kula pitados. Ning nuwun sewu to lenggah rumiyin. Lenggah rumiyin. Tunggu. Dugang. Wo. Muni pek cangkemmu muni yo kowe. Wis to, wis to. Kowe iki meneng kok, iki perkaraku sing ngurus aku. Dadak omong barang kok to. Jelei. Kalah kok dadak muni menang. Nyatane ora iso ngrampungi perkara sing siji mati sing siji urip sing siji mati sing siji urip diwangi yo cerewet. Sing cerewet iki cangkemmu kuwi. Cangkemmu kuwi kosek kosek kosek. Wis Werkudara wis. Ayo kono, linggo mburi kono. Moh. Aku nek ngene wae. Mulai kae ra trimo dugangane. Trimo trimo. Kok ora butuh trima? Rungaruan. Oh. Sakmenika kula nyuwun pirsa. Taun napa? Koko Prabu menika anggenipun tumandang menika ginakaken nokol mboten ginakaken akal. Lho, sebabe menapa jenengan mboten menggali? Ratu loro nyawa siji. Ratu loro nyawa siji piye? Panjenengan aku rusak langsung mejahi Hamsa, mejahi Dimaka. Ning pendak-pendak Hamsa mati dilumpati Dimaka urip. Pendak-pendak Dimaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Ra ngaten to? Iya. Ning aku ora kesel, aku ora kalah. Ning dangu-dangu badhe saya, dangu-dangu badhe kalah. Neng nyatane aku ora kalah. Ngeyel. Wah. Wong sombong, wong umuk ngono. Goblok ora ngakoni nek goblok. Goblok dasmu kuwi. Wis to Werkudara, wis to. Kowe iki rasa melu omongan. Sota kandhane ora? So, meneng. Wong ngri omong titenono iku ndak malah ora rampung-rampung. Lah, kanthi mekaten menika wis ripun ratu menika mejahipun sareng ning kula antosi dangu kok Prabu mboten mejahi Dimaka kalian Hamsa menika sareng. Tumuli kula utusan Werkudara. Mboten kok mboten badhe ngembe dhateng jengan dika, mboten badhe ngilani dhateng jengan kok Prabu ning Werkudara menika namung rencangi supados enggal. Cekat-ceket rampung ing perkawis negari Ngamarta, tumuli Ngamarta ketingal padhang. Ngaten menika menapa menawi lepat. Bener. Ning rayo jaluk Pali lain pun kakang sik.
ketemu karo Baladewa. Baladewa, aku tak mateni ratu sabrang loro kae. Ngono wae penak kok. Aku mesti menehi palila. Ning kok ora omong. Monggo kawula semonake padha surak-surak mbotohi Baladewa. Pikira Baladewa kalah karo Hamsa karo Dimbaka. Wah. Ngarep mateni yen dadak izin. Butuhe dipateni ra is rampung. Ning Siadi ngilani dadane pun Kakang. Wah, ora ndi niat ning pun Kakang rumoso dikilani. Wah, njaluk ngapura. Nek men njaluk ngapura kuwi gampang. Ning sumene aku njaluk aja dibaleni. Wah, iya, nek ora lali. Lah kuwi. Tembunge ora penak to. Wong njaluk ngapura ya percikamu werna-werna. Aku tak elingke yo nek ora lali, wangsulan wae kepenak. Ning kudune Siadi mikir. Aku wis mikir, aku wong gerang. Loh, lah kok iki kok wong gerang kok ora iso mikir nggon apa? Ora njaluk panila ing pun Kakang. Apa wong ora njaluk panila? Wis kono dipun sekecaken monggo. Wis kono, ardo ngopo-ngopo sakarepmu. Kok Prabu monggo badhe gelut kan Werkudara monggo. Nek sore aku padha nggo omongane Kresna, wis sakarepmu dhewe-dhewe ora nganggo nata ndoro ati ora apa-apa. Wis sakarepmu. Syukur. Jel kandhane. Nar muring-muringo wis sakarepmu aku ora ngerti apa-apa. Wis sakarepmu. Kowe ngece aku ya? Ora. Wah, lah kok dadi kaya ngene kahanane. Werkudara. Nggih. Aku njaluk aja dibaleni. Yo, ora bakal tak baleni. Werkudara. Nggih. Kok Prabu lak turun gawon ten Garing Amarta. Yo. Arjuna wonten paring dawuh. Werkudara karo aku. Mung. Nggo Kok Prabu kula dherekaken. Sinayeng manglung mintonaken dewi kramani rokang kumiteran ing asta kang kumiteran ing asta Werkudara Arjuna wonten paring adab kowe tak kandhani ya apa to sabab dinipun Kakang nuding kelawan nalin doring giri bojro Prabu Jara Sanduk ingeng mantes minangka dadi tumbal lumadining sesaji Raja Suya ingeng bakal diadani ning negara Ngamarta. Dasari Kresna kakangku apa? Merga Prabu Jara Sanduk kuwi pancen menungsa sing wis ora iso dikandhani ratu ingeng wis wegah nampa warah nampik pitutur becik ora ketang sedhela pun Kakang tak gancarake asal mulane Prabu Jara Sanduk. Yo. Mula dheweke dina iki bakal nganakake sesaji ludra. Kanthi cara
ngunjukake syukur ngersaning Sang Hyang Bathara Ludra diwaning angkara sarana mbekakak ratu cacah 100 bakal disembelih ana ing alun-alun negara ing Giri Bajra. Wah. Krungu tembung kaya ngono wae. Aku wis rumangsa miris. Kan kowe ngerti ya? Jara Sanda kuwi satemene ora menungsa lumrah. Ora menungsa lumrah sebab apa? Kuwi anake Prabu Bryadrata. Prabu Bryadrata kuwi mbiyen duwe garwa loro arane Retnadi lan Retnadati. Nalika semana Prabu Bryadrata kuwi ora kagungan putra. Tumule panjenengane nglakoni tapa brata pinaringan pelem pertangga jiwa dening para dewa. Tumuli pelem mau diparo dadi loro. Yo. Didahar garwane loro kabeh. Pikantuk berkahing Wang Mahanasa garwa loro nggerbini bebarengan. Nanging bareng tekan leking jabang bayi merga saka dayaning pertangga jiwa ingkang ngamung separo-separo. Lahire jejabang mau ya ora wutuh. Wujude separo-separo, bangkean munggah lan bangkean mudhun. Wah, bayine ora wutuh, ora wutuh. Tumulis saka wiranging Prabu Bryadrata, bayi mau dibuang ning alas. Nalika semana dikira tekaning pati nanging jebul diopeni karo wong wadon alasan. Arane Mban Jara, bayi ingkang separo-separo mau tumulis digathokake kalau ning jagad gaweaning para dewa. Bayi ingkang separuh-separuh digathokake mau wutuh dadi menungsa ya mung wujude slewah tumuli diparingi tetenger Joko Slewah nganti tekan dewasane gandeng kuwi dianggep anak dening Nyai Jara tumuli diparingi tetenger Jara Sanda sawise diwene ngerti entos jatine kuwi putrane Prabu Bryadrata Retnadi lan Retnadati Jara Sanda ngamuk ning Giri Bajra. Bapakne dipateni, ibune loro dipateni kabeh. Malah bapakne dikuliti utawa dibeset kulite, didadekke tambur, didokok ana ing Gunung Titiyaka, ya Gunung Setyaka. Ing dadi betenging negara ing Giri Bajra. Mula pendak-pendak ana mungsa ing bakal nekani negara ing Giri Bajra, tambur ing mapan ana ing Gunung Titiyaka mau muni dhewe. Dadi tengara tumraping Prabu Jara Sanda yen to negara Giri Bajra bakal ketekan mungsuh. Nanging sejatine tambur mau ora menehi tandha marang Prabu Jara Sanda, mung tambur mau sambat karo wong kang liwat papan kono supaya disuwargake. Wah, dudu menungsa Jara Sanda. Pantes lamun dadi intiping neraka jahanam. Gage, aku terno ning Giri Bajra. Tak sawange kaya ngapa wujuding Jara Sanda Werkudara Kresna kakangku apa Arjuna kula wonten maring adhaw nadyan katone gampang mlebu negara ing Giri Bajra nanging akeh laku sandi ingkang mbebayani ya mula sadurunge mrapta negara ing Giri Bajra luwe prayoga namun Arjuna kula wonten maring adhaw ayo bebarengan nganti kawan Kakang Semar saat majane sabab nadyan kuwi ponokawan gedhe ta niku paping para Pandhawa ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu Werkudara Janaka kuwi aja adat karo pun Kakang yo ayo manjing ning Karang Kadempel luwe dhisik wah ayo tak derekake Kresna Kakangku